jebol sanggar palanggatan jebol sing jebol ki medhus kita saka kono kuwi. Aku duwe curiga engko gek para pepundhanmu dipangan karo buta. Lah iki, Dik. Ayo. Kowe menong ngarep kowe sing Basusine dadi senopati, adepono sing buta. Dik. Sing dadi ketuai sapa? Aku apa Pak Dik? Ya aku. Lah nek sampean Pak Dik kuwi kudune wis ning ngarepe Pak Dik. Wis canom dhisik ndang kok nek nganteni ana pon-pon Pak Dik sing maju. Wah, ya apa Kodho sang Gatut Kaca inen mapakarga suta tekap kira Kresna parta manen nguji sakti ira sang hina jawaran Tawas Padyana buta mlebu ana ing negara Ngamarta. Ayo aku tekon. Pepundhen kono ngendi? Wah. Iki ana sadra sing mencorong dadane. Gatut Kaca kowe arep. Lho, kowe wanuh karo jenengku. Ayo kowe arep piye karep apa? Aku ora nrimane pepundheku mati. Ayo kaya apa kasetenmu takno karo aku. Pas.